Ayo Mbak Afifah, jumeneng sisan. Gegong. Saben dino rasane ra karuan, ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan. Mangan mangut lele rasane kok padha tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Kabeh iso rasa kudu nganggo mecucu. Emanen paras bagusmu ndak beda karo atimu. Rungokno tembangan manisku. Sayang dapur tete saestu. Kusuma Laras. Iya. Saja Musik Indonesia.